Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah summa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah la nabiyya ba'da wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Shadaqallahul azim. Sadaqa rasulul karim. Ingkang minulya para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh desa Pejangganan, desa apa dusun Bu? Desa apa dusun? Desa nggih. Sepindah monggo kula lan panjenengan sedaya ngraos syukur sanget dumateng ngersani Allah. Bilih punapa kanthi kesempatan, kesehatan lan ugi panjang yuswa sehingga kula lan panjenengan sedaya saged nderek nyekseni kemanten kekalih inggih menika Mas Ahmad Solihuddin kalian Mbak Nur Fitria Anggraini. Mugi-mugi kekempalan kula lan panjenengan sedaya wonten menika majelis pikantuk ridho saking Allah. Amin Allahumma amin. Selawat ugi salam mugi tetep katur unjuk dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok mboten dijawab Bu? Sholawat ugi salam mugi tetep katurujuk dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing ngomong banter jawab banter, kula dongakno rezekine kathah. Amin. Anake kathah. Para rawuh ingkang minulya, matur sembah nuwun sanget dhateng pengatur adicara. Kula sampun dipun paringi wekdal dipun aturi dikengkeng ngisi mauidhah kalian pasrah menapa tinampi ugi doa. Para rawuh ingkang minulya, boten suwi-suwi nggih. Jenengan pun kesel, kula nggih kesel. Niku kula ngantos mulai jam 7 dateng warung kopi ngajeng mriku. Kok gak teko-teko. Para rawuh ingkang minulya, nikah niku angsal predikat kali. Inggih menika syariat mutaqaddimah kali syariat mutaakhirah. Syariat lami kalian syariat akhir. Napa kok ngoten nggih? Iki kula awali criyos Nabi Adam dipun ciptakake dhateng Gusti Allah. Niki kula kutip dhateng tafsir Ibnu Katsir. Temriki badhe kula jelasake mbok bilih nikah niku ganjarane kathah. Mangke kula bongkar sedaya. Nabi Adam tasih arupi ruh niku cepet Bapak Ibu. Cepet mencolot mriko, mencolot mriki banter. Niki sadèrèngé dipun paringi jasad atawing karung seri kalian Gusti Allah.
Urip tenggene swarga niku enak. Napa-napa nyemepak sedaya kemawon niku tercukupi, napa sing dipun karepake niku dipun paringi kalian Gusti Allah. Sehingga wonten unen-unen tenggene tiyang nyanyian niku napa ten surga. Ora tuwa enom terus, ora susah bunga terus, ora loro waras terus, ora mati urip terus, ora loro waras terus, ora mati urip terus. Monggo sholatullah ala toha rasulillah, sholatullah ala yasin, sholatullah ala yasin habibillah. Niku kehidupan teng swarga. Berhubung Nabi Adam niki dipun tugasi kalian Gusti Allah mandhap tenggene alam donya, sehingga piyambake dipun paringi karung seri arupi jasad menika. Mantun Nabi Adam dilebetaken teng jasad, Nabi Adam kaget, serba lemah, serba lemot. Ngoten nggih, kok cara jaringan tasik 3G, dereng 4G. Iki Nabi Adam paham niki apa iki? Iki tangan digawe nyekel, iki sirah gawe mikir, mripat gawe delok, irung gawe ngambus, kuping gawe ngrungokno, sikil gawe mlaku. Ana barang siji Nabi Adam mboten semerap gunane, sehingga Nabi Adam takok, mahada apa iki? Nabi Adam bingung, iki apa iki? Ibarat aku durung melek, isu-isu wis ngadeg disiki, tak emek-emek kok tambah gede, saya tambah dawa. Apa iki? Ibu-ibu paham mboten? Napa niku? Mbuh Pak sampean. Bapak semerap nggih. Napa, Pak? Ibarat panjenengan dereng melek niku nek sampun ngadeg ngececer. Napa, Pak? Mila Kanjeng Nabi Adam niku tanglet tenggene malaikat Jibril. Bril, aku takok, mahada apa iki gunane? Gusti Allah nek dadekno apa-apa ku mesti ana gunane. Sik, Mas Adam. Dipun jawab kalian malaikat Jibril. Sik, Mas Adam. Tak tangletake dateng Gusti Allah. Gunane apa iki? Dimek-mek kok tambah dawa tambah gede, diodot ya tambah dawa. Nggih ya? Nggih, astagfirullah sing ngono. Nggih pancen ngoten niki. Kula ngaos niki sampai kemekelen kula nginan. Tapi dipun jenengan paham mboten napa niki? Barang Nabi Adam niku tilem digawa kasing sebelah kiri niku dipun utus malaikat Jibril dipun utus dikengken mara teng Nabi Adam tilem digawa kasing sebelah kiri dipendet didadosake ibu Hawa. Gelisah malih boten gelisah. Sematen ugi Mas Solihuddin ketemu kali Mbak Fitria. Kira-kira wis dijajal Mas. Nonton. Lho, nek guyu berarti sampun. Wis coba apa iki? Dereng ta? Dereng, parang merah kemarin. Sabar sih Mas. Ojo dipaculi. Barang niki sampun paham Nabi Adam moro-moro tangi teng sebelah ana Ibu Hawa
Ibu Hawa niki langsung dirakut sik dam. Ojo kesusu dirakut. Kudu disosor ae karo Nabi Adam. Sampeyan nggih ngoten ta Bu? Manten anyar disosor karo bapake. Nggih ya? Oh paling padha nyosore. Niki mantun niku Nabi Adam napa? Nabi Adam dipun kengken nikah. Niki lho sing kula maksud syariat mutaqaddimah. Anak manusia pertama kali dipun syariataken dhateng Gusti Allah nggih menika mboten salat, mboten zakat, nggih mboten poso. Napa dipun syariataken inggih menika nikah. Bu, sampeyan kok meneng sedaya? Jenengan piraken kula mboten? Paham apa iki mboten? Paham nggih? Nggih. Niki mantun ngoten Nabi Adam dipun kengken napa nglamar. Wa khatibal amin Nabi Adam ngengken malaikat Jibril ngelamar teng Ibu Hawa. Napa? Wa khatibal amin Jibril alaihissalam ila Siti Hawa niku. Mantun niku dipun nikahake. Dipun nikahake Ibu Hawa matur, ayu hadiah ma mahruha, apa mahari? Mahari napa wekdal niku jenengan sampun dipun Nabi Adam sampun dipun kenalake dening Kanjeng Nabi Muhammad. Napa mahari? Mahruha ayu sholliya ala nabiyil Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kok mboten jawab? Allahumma sholli alaihi. Kanjeng Nabi Muhammad dadi mahari asyrota marrotan. Pripun carane ayu sholliya? Kanglet Nabi Adam. Napa? Sallu ala Nabi Muhammad maoso sallallahu ala Muhammad. Asyrota marrotan 10 ambalan. Mila panjenengan nek sampun nikah kedah ngatah-ngatahake maos sholawat kersane uripe panjenengan ayem tentrem sedaya. Para rawuh ingkang minulya, niki kula pedhot mawon saking niki. Niki intine mauidhah niki kula gadah kali istilah saking kitab nggih wonten istilah saking Jawa. Sing Jawa mawon riyen nggih. Nggih napa nggih? Wonten penjelasan tenggene kitab sing kula rangkum, jenengan nek kepengin urip bahagia nalika nikah jenengan cepeng molimo. Melumah, begagah, mancep, melbu, metu. Bu, bareng-bareng nggih. Melumah, bareng monggo. Begagah, mancep, melbu, metu. Aja guyu Bu, iki mboten purna niki. Jarene mriku mantep ngoten maren. Melumah tegese napa? Nek tiyang estri sampun tangane dilumahaken ngeten niki, nyuwun nafkah sing jaler kedah nyukupi. Nek dereng saged nyukupi, jawabane kedah nyemayati. Contohnya ngeten Mas Ligul, nek Mbak Pipi jaluk, Mas aku butuh duit 1 juta. Waduh Dek, aku sih oleh duit 500. Sik yo seminggu kas tak mei 500 maneh. Niki tegese melumah. Begagah. Begagah ngono sing guyu piye? Longo. Iki mboten praktik kok dalu, Mas. Iya. Begagah tegese wong lanang kedah gagah kados Gatotkaca piyambake kedah nglindungi keluargane dari mara bahaya napa kemawon. Ojo sampai ana bojo digondol kancane dijarno ae. Berarti panjenengan iku mboten nerusaken molimo sing begagah nggih. Melumah, begagah, macet,
Mancep tegese napa? Mboten usah tola-tole Mas. Nek sampean wis kadung qabil tu nungkak pahake keliru. Qabil tu nikah kalian Mbak Pipit. Sampeyan kedahe napa? Kedahe mancep setia mboten tolak-toleh. Sampai none nyanyine napa? Sampai ajal. Sing terusna ngaji, sing terusna nyanyi tak medhuk 50.000 ayo. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu. Jadi Bu Ipret ngoten nah. Menyayangmu, engkau tulang. Oh, Ibu wow, gila. Saged Ibu ini. Lah niki setia. Ojo ora arek nom. Setia itu setiap tikungan ada. Iki soro niki. Setia tegese mboten tolak. Melbu metu. Nah iki sing enak nggih, melbu metu. Melbu tegese napa? Melbet niku panjenengan keluarga kekalih niki Mas Likul kali Mbak Pipit kedah nampa nasihat saking keluarga napa saking kanca-kanca untuk membangun keluarga sing bahagia alias nampa pendapat nampa saran ngoten niku jenenge melbu metu. Ojo sampai sampean ngetokno aib keluarga ngoten nggih. Sama ngono iki, ojo sampai ngetokno aib keluarga. Soale nopo? Niki sing garai. Kadang wonten nggih, tenggene mriko-mriko niku. Besane benjek, ngapunten iki contoh mawon. Mriki beto gula sak-sak. Teng mriki digawani dedeg sak-sak. Wah, ndok umur tuwa iku kono. Besan tak parani nggo gula sak-sak digawani dedeg sak-sak. Lah iki mboten kantuk. Garai perkara. Niki cara Jawa. Napa mau? Melumah, begagah, mancep, melbu, metu. Wah, wis apal iku iko, sing ping yo. Nah, niki ingkang akhir panjenengan kula aturi napa wonten cara kitabe. Nikah niku mboten wajib, tapi ndamel keluarga sing bahagia niku wajib. Nek sampun kadung nikah berarti wajib gawe keluarga sing bahagia. Wonten kitabe napa? Koniun nerima apa anane. Mas Likul kudu nerima apa anane Mbak Pipit. Mbak Pipit yo kudu nerima apa anane Mas Likul. Nek ngomong Mas Likul ngomong do Mbak Pipit, aku nerima sampean apa anane. Bareng no kamar Mbak Pipit ngentut banter tut, yo kudu diterima Mas. Semanten ugi ngoten, Mbak Pipit kudu nerima apa anane Mas Likul. Mbak, nek kurang gede sama jebol ya. Nek kurang jebobok antem meneh ya. Lah niki, mbok kurang gede, mbok kurang ireng, mbok kurang jebobok iku aturan dhewe. Nggih, niku kudu nerima apa anane koniun. Nomor kalih Mas turun sami kados wau, nutup aib keluarga. Ojo sampai ngowos tenggene tangga. Garai perkara. Koniun Mas turun nomor kalih nomor 3 yadkhulu ilaihim dhahika wa yakhruju minhum mudhahika. Nek Mas Likul melbu nek iso Mbak Pipit senyum. Semanten ugi Mbak Pipit nek dipamiti karo Mas Likul kudu ya senyum. Ngoten nggih? Niki yadkhulu ilaihim dhahika wa yakhruju minhum mudhahika alias wajahi sumai. Nek terose tenggene kitabe panjenengan nek kali-kali niku saling menatap dosane sampean metu tenggene ros-rosane bainal asobe. Jamean tinggal sih Mas. Baiklah depan. Ya.
ngeten iki sing nggarai dosane luntur. Ngoten piye? Mas, Mbak, sampean eling-eling. Sampean takono kemanten lawas. Saiki sampean sayang-sayangan. Meneh gak wurung sampean tendangan. Nggih napa nggih? Nggih, saiki disayang, copot semut ae di lap-lapi dimei minyak tawon. Barang meneh copot lamuk kapok ngono ya. Saestu niki. Makane cinta niku berubah mangke. Mila tujuan nikah niku napa? Sakinah ben padha antengi. Nafsune ben ana panggonane. Mbak Pipit nek kepengin enak ya kudu njaluk nang gonane Mas Likul ya kudu ngomong none Mbak Pipit. Ojo meneng-menengan ae nggih. Sampeyan padha ngomongi. Soale sampeyan karo-karone iki dudu malaikat. Nek gak ngomong ya gak paham karepe dewi-dewi kita. Niki keluarga. Napa malih? Niki sing paling penting mawaddah. Mangke cinta ni sakinah niku mawari napa cinta niku berubah dados mawaddah. Mawaddah niku padha saling mengerti. Mawaddah warahmah mangke ngoten niku dados angsal rahmate Gusti Allah. Mila tujuan nikah niku wonten 3. Ingkang sepindah inggih menika wahdatul ma'bud. Sedaya lelampane tiang kekalih niki, kemanten kekalih niki niku termasuk ibadah. Mas Likul jemok bokonge Mbak Pipit ibadah. Melorot ibadah. Apa maneh mau ngelakoni 5 tambah ibadah. Mas ya. Wis kepengin ta? Jadi suwe niki ibadah. Nomor kalih wahdatul maksud. Wonten tujuan penggene keluarga, arahi kemana? Yugane niki mangke didadosaken napa? Dikarepaken dados PNS, didadi sekolahaken sing dhuwur. Kepengin dadi ustad dipondokaken teng pesantren. Niki jenenge wahdatul maksud. Keluarga niku wonten tujuan. Nomor 3 terakhir nggih menika wahdatul ma'ruf, saling mengerti. Tugasi dewi-dewi. Bapak golek rezeki, golek nafkah, ibu jogo ngrawati keluarga nang omah. Monggo sampun nggih kita dongani mugi-mugi kemanten kekalih niki pikantuk ridho saking Allah, rezekine lancar, niki berbahagia dunya ngantos akhirat. Sadenipun kula dongani, kula matur nuwun dhateng napa utusan saking kemanten putri sampun atur pinasrah dhateng mriki keluarga. Kula atas nama keluarga kemanten putra matur kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim Allah la haula wala quwata illa billah. Pak Bibi dipun trami wonten keluarga mriki kados yugane piyambak jenengan dados saksi wonten menika majelis. Mugi-mugi kemawon Pak Bibi teng mriki boten rewel. Amin Allahumma amin. Penang moro-moro kok bengi njaluk muli langsung. Mau diar sing lanang nggih. Kanthi ucapan wa'alaika wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Wau sampun kirim salam minangka kula niki jawabi kemawon. Mekaten ingkang saged kula sampaiake kula pilih wonten lepate kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Ihdinas siratal mustaqim billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amati wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi
li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Allahumma nawwir qulubana warfa' darajatana wa a'la qadrina wa barik lana fima razaqtana. Allahumma la tajawwiz minna hadza dhanban illa ghafarta ya Allah, wa la marida illa syafaita, wa la halan illa hadaita. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma yassir umurana wa alaihima wa sahil umurana wa alaihima wa la tu'assir alaina wa alaihima ya Allah. Allahumma ya mukhawwilal ahwal khawil halana khawil halana khawil halana ila ahsani khalqi khalika wa qadri kabir ya muta'al ya aziz ya muqtad. Allahumma rizqna rizqan wa malan halalan thayyiban wasi'an laziman mubarakan min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala dhaiqin wala qadarin. Allahumma ja'al auladana wa azwajana wa dhurriyyatana qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu lagi matur sembah nuwun katur